Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pepanggihan malih kaliyan kula Saiful Habib kados pundi pawartosipun. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah winengku ing kayuanan, kasarasan, pikantuk bagya mulya, pikantuk rezeki ingkang kathah halal tur barokah saged kagem sangu anggenipun panjenengan sami ngibadah. Sakmenika kula mboten nderes niki wau kering. Sakmenika surya kaping 22 Juli 2026. Ananging saderengipun mongko kula aturi sami nyemboyong channel menika kanthi ndudul subscribe lan ugi ndudul blintingipun supados samangke pepilih kula ndamel video enggal panjenengan sedaya pikantuk apa-apa saking YouTube. Kayak patoke sing dicepi. Ngiras ngiras panas apa ngiras cepet deh. Ini kaya huruf C ngono. Nah, iki lho cekap semanten vlog cekak kula namung paring pawartos mawon kagem isen-isen tengko video kula sak candhaipun rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.